Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi. Wa haqa'iqu hadhil akhlaqi utawi piro-piro hakikati ikilah piro-piro kutibati wa tariqul khalasi lan dalane selamat min radha'iliha saking piro-piro asore iki akhlak wasabilul husud tahsili lan dalane ngasilaken li fadhailiha maring piro-piro keutamaane hadhil akhlak iku qad jama'ahu teman-teman ngumpulaken ing madukira min haqaiqi hadhil akhlak wa tariqul khalas min radha'iliha wa sabilul husul li fadhailiha. Sapa sing ngumpulaken sapa al-imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala fi syatri ing dalem separo asani kang kaping pindho minal ihya'i saking kitab ihya. Fa'alika mongkono tepono siro bima'rifati dhalika ingawroi mengkono-mengkono madukira saking haqaiki hadhil akhlaq lan tariqil khalas lan sabil tahsil li fadhailiha bima'rifati dhalik wasti'malih lan gunaaken dhalik nisbate tariqatul khalas lan sing apik nisbate sing elek artine gunakno nggih berarti dipun tinggal. Jadi maksudipun wingi kan dipun jelasaken tiyang niku kudu bersih zahir batine. Iso bersih batine dengan cara tazkiyatun nafsi. Bersihno nafsu saking akhlak-akhlak ingkang awon kaya riya, kibir, ujub dan seterusnya. Nah, bersihno zahir mungkin. Lah ya opo carane kita iso ngerteni hakikate akhlak-akhlak kala wau sing api, sing elek. Lan terus ya opo carane kita ben selamat saking akhlak ingkang awon lan ben iso tahalli kalian akhlak ingkang sae. Jawabane niku kabeh sampun dipun kumpulaken lan diterangno kalih al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di kitab Ihya. Ane kitab Ihya niki komplit nggih. Jadi wonten istilahipun rubu'il muhlikat, wonten rubu'il munjiyat. Al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala jelasno kanthi perinci, kanthi tafsil akhlak-akhlak ingkang sae-sae lan akhlak ingkang awon-awon. Lah ya opo carane kita niki saged duwe akhlak sing api lan iso slamet saking akhlak ingkang radhilah ingkang awon-awon iki. Lan kitab Ihya niki saestu kitab sing sangat penting kita mutalaah, kita waca, kita ci. Boten kados anggapane sebagian tiyang jarene Ihya niki sumber kebid'ahan. Ihya Ulumuddin niki salah setunggalipun kitab sing mungkin nggih kalau kita mau insaf atau kita mau jujur nggih, kitab Ihya niki salah setunggalipun kitab sing kathah sanget tiyang saged usul lan dadi wali gara-gara kitab napa Ihya. Mulane kitab Ihya niki ora numpun mujarrab.
Lah masalah wonten golongan kok ngelek-ngelek kitab Ihya niku ibaratnya sami kalih tiyang sakit jenengan du'i pakanan sing eco. Jare wong-wong sing waras daharan niki enak. Tapi jare wong sing sakit pahit saya ngoten niku. Mergane mboten cocok kalih tabiate. Kiyambake ngetan kitab Ihya ngulon lho ngoten. Dadi nek wonten tiyang kok ngelek-ngelek kitab Ihya niku aja jenengan percaya. Aja cepet-cepet percaya. Niku kiyambake lah niku lho nang jenengan tangkleti dereng nate ngaji Ihya mulai awal sampai akhir. Paling krungu-krungu mawon. Si fulan iki ngomong ngene, iki ngomong ngene terus dene niru. Tapi dereng nate mlebet teng lebet Ihya, dereng nate khaut wa tafahum lima bahisil Ihya. Apa meneh sampai ngerti teng asrar kitab Ihya, teng ma'ani zahire mawon boten ngertos. Nah, mungkin teng Ihya wonten pinten-pinten pendapat sing Imam Ghazali boten sami kalih para ulama. Nama jadi ngoten kan pun biasa tiap ulama niku gada ikhtiarat, gada pilihan sing kadang boten sami kalih para ulama. Gada pendapat sing beda niku pun biasa. Tapi perbedaan niku kan boten dadosaken tenggene napa awal Ihya atau sampai terus dianggap sumber kebid'ahan ila akhirih. Nah jenengan teliti nggih sedaya kitab para ulama mesti wonten ikhtiarat, wonten pilihan sing kadang boten sami. Wah niku dianggap syadz, wah piye niku pun biasa. Kala yen saged Ihya dipun waos, dipun ci, boten ngaji nggih maca piyambak umpami saged. Lah nek Ihya niki keduren yang delok kitab-kitab sing ringkesan sang Ihya kados karangane Said Al-Haddad niki itu sedaya dawuh para ulama minangka khulasah saking kitab Ihya. Cuman memang beliau boten dawuh ringkesan, memang boten. Tapi kesimpulannya atau isine niku masyaallah saking Ihya sedaya. Qala wa amman nadzafatu lan anapun utawi nadzafah bersih adzahiratu kang merdeka. Fatahsulu mongko iku hasil apa an-nadzafatu dzahirah bitarkil mukhalafati kelawan ninggal pira-pira mukhalafah nulayani wa fi'lil muwafaqati lan nglakoni pira-pira isi mukhalafah muwafaqah, yani nak mukhalafah niku aja sampai nulayani tingene perintah Allah, nak muwafaqah niku nyocoki tingene perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala wa amman nadzafatu dzahiratu fatahsulu mangka iku hasil apa nadzafah bitarkil mukhalafati kelawan ninggal piro-piro nulayani wa fi'lil muwafaqati lan nglakoni piro-piro isi mau kecocokan nyocoki napa-napa sing nyocoki teng perintah Allah kita lakoni. Niku nadzafah zahirah. Jadi kan wonten nadzafah batinah, wonten nadzafah zahirah. Kalau nadzafah zahirah itu saged hasil dengan nglakoni sedoyo perintah-perintah Allah, saged hasil dengan ninggal sedoyo sing dilarang karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Faman zayyana zahirahu bimulazamatil a'malis shalihah, mongko utawi sapane wong iku zayyana iku lamun maes-maesi sapa isiman zahirahu ing zahiriman bimulazamatil a'mali kelawan natepi piro-piro amal as-salihati kang bagus wa amara lan ngramekaken sapa man yakni bangun man batinahu ing batine man, batine dibangun bitakhalluqi kelawan berakhlak bil akhlaqi kelawan piro-piro akhlak al mahmudati kang den puji
Faqad kamulat mongko teman-teman sempurna apa nadzafatu apa bersih iku moman. Ini ngeten. Nah wonten tiyang nggih sampun purun istilahipun menghiasi zahire dengan mengerjakan sedaya amal-amal ingkang saleh lan batine dipun hiasi ngangge akhlak ingkang sae, berarti kiambake bener-bener nadzafai niki sampun sempurna. Jadi kalau ada orang gauto zahire pun dibangun diresiki nggih kelawan nglakoni amal-amal ingkang sae, atine bener-bener dihiasi kali akhlak ingkang sae, berarti kiambake jenenge pun bersih zahir batin. Lah nek kiambake mboten saged artosipun cuman sebagian amal soleh tok upami sing dilakoni, lintune boten, utawi saged menghiasi atine dengan sebagian akhlak mawon, tapi wonten setunggal kalih akhlak sing awon ya apa ramadan niki teruse wa illa lamun ora zayyana zahirahu ila akhirih falahu mongko iku tetep kedue man nasibun utawi bagian minha saking iku mau nadzafah, minha saking nadzafah biqadri bu'dihi kelawan kadar adaiman an munkaratil akhlak saking biro-biro akhlak sing mungkar wal amali lan biro-biro amal biqadri bu'dihi wa qurbihi lan parke ikuman mim mahasiniha saking biro-biro kebagusane akhlak lan amal. Jadi nak boten sempurna, gak semua dikerjakan, nggih berarti kiambai angsal bagian. Maksudipun nadzafai sepiro ya minurut kadar jawi kiambai saking mungkaratil akhlak, sepinten dekati kiambai kalih mahasinul akhlak. Tapi jelasnya boten sempurna. Jadi kalau begitu, wonten tiyang sing paling nemen istilah nemen bersih, yaitu sing bener-bener zahir batine tadi ditahalli dihiasi kalian perkawis-perkawis ingkang sae. Wonten tiyang sing bersih niki boten sempurna, mereka ini disah gelem melakoni kemungkaran. Lah terus sepiro dina tu bagian nadzafah ya menurut kadar kiambake jauh dari mungkar dan dekat kalian mahasinul akhlak. Dilihat dari itu. Nah panen kiambake tasah lumayan dekat dari mahasinul akhlak, tasih tebih dari mungkaratil akhlak nglakoni cuma siji loro, nggih berarti lumayan meh sempurna tapi tasih dereng saged sempurna. Lan apa mawon nadzafah sing zahirah niku wa min aqsamin nadzafati. Lan iku setengah saking piro-piro bagiane nadzafah bebersih al-zahirati kang pertelo ma utawi perkara arsyada kang nuduhaken ilahi maring ma apa asyar usyarat min ahdil fadolati nyatane ngalap piro-piro turan wa izalatil adnas lan ngilangaken piro-piro reket wa tatahuri lan sesuci minal ahdathi saking piro-piro hadath wal anjasi lan piro-piro najis wal anjasi lan piro-piro najis. Ngeten. Jadi nadzafah zahirah niku maksudipun kuatah ingkang antawisipun inggih punika jibui al-fadalat ngilangaken pira-pira perkara sing turah-turah niku. Kados umpami nggih kados misale kaya ubel resiki, kaya kotoran sing tinggine cangklaan macam-macam, kaya jene kotoran sing teng lempit-lempitane anu pokoke diresiki sedaya izalatil adnas. Dan juga kiambake nyuceni napa hadasi najisi niku termasuk nadzafah ingkang zahirah. Berarti nadzafah zahirah niku gampile di samping nglakoni amal-amal soleh ngedoi mungkarat ingkang ketok,
niki juga bersihno gauto ya. Bersihno gauto saking kotoran-kotoran. Jadi ya apa carane awak ben gak ono kotorane? Ya apa carane ben selalu gadah wudu boten nate hadas? Ya apa awak niki ben boten wonten najisi lho ngoten. Jadi Islam niku bener-bener perhatian kalih nadhafah. Mun sering kula aturaken Kanjeng Nabi sallallahu wasallam niki tiyang sing paling nyukani contoh tenggene bersih zahir lan batin. Kanjeng Nabi badhe medal ningali wajahe teng toya. Wonten napa boten regete. Padahal jelas nggih meski boten. Wong Kanjeng Nabi boten nate kotor resikan. Kanjeng Nabi perhatian kalih ngagem minyak wangi. Padahal bau Kanjeng Nabi mesti wangi nih. Tapi tasyri'an li ummati Kanjeng Nabi siwakan ngoten. Padahal bau Kanjeng Nabi boten nate boten wangi niku. Fame tutuke yani cangkeme niki nggih wangi, tapi Kanjeng Nabi nggih siwakan. Itu sedaya nuduhaken pentingnya nadzafah zahir sing model kaya ngoten niku, juga nadzafah zahir sing model nglakoni amal-amal ingkang sae. Temriki wonten dipun singgung-singgung gedhe tatahur minal ahdath wal anjas. Wong niku prayogane kapan batal langsung wudu. Kersane suci terus. Niki sing disebut-sebut mulazamah ala thaharah. Iki memang berat, tapi fadilahe lan faedahe niku sak kadha-kadhahe. Mulazamah ala thaharah minal ahdath apa meneh saking hadas ingkang ageng. Kalau bisa kita nggih usahano lah, maksudipun kapan gadah hadas gede langsung kita icali dengan adus, gadah hadas cilik kita icali kalian wudu. Najis juga begitu, wonten najis langsung cepet kita bersih. Nggih leres upamane cara fikih nak najis niku boten wonten kostu dari tiang sing kenging. Jenengan boten sengaja, boten niki, boten tadumuh bin najasah, boten tawadduh bin najasah, niki jenengan boten wajib enggal ngicali. Tapi ingkang sae tetep mubadarah tinggine ngicali, cepet-cepetan kita icali. Tapi menawi najis nempel teng awak panjenengan, ada sengaja memang saking panjenengan mendet najis terus dikubat-kubat teng awake. Nah niki wajib jenengan icali secara fauran. Walaupun boten badhe salat, jenengan kudu cepet-cepetan ngicali. Jadi jogo saking najis niku nggih penting saestu keranten hubungane kalih salat kalih ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ibadah arupi salat boten saged sah kecuali suci kabeh. Pakaiane, awake, tempate karena mereka kita kedah hati-hati saestu ya apa carane tempat lan omah niki boten najis. Dan ini termasuk ewet ketika kita gadah putra tesih alit-alit sing kadang boten saged jaga saking najasah. Fa min dzalik mongko iku setengah saking mengkono-mengkono aksamin nadhafah izalatu sya'ril anati utawi ngilangaken rambut tengah. Izalatu sya'ril anah utawi ngilangaken rambut tengah. Niki baik tiang jaler utawi estri niki dipun anjuraken ngicalaken rambut tengah. Jadi nak pun kita itu gede dipun icalaken. Lah niki wonten perbedaan antawisipun tiang jaler kalih tiang estri. Menawi tiang jaler nanti kitab ngoten terus nak ngicali bil halqi dipun cukur. Nak menawi tiang estri niki bin nadfi ngoten. Margane nopo kok bin nadfi dibabuti li anal mar'ah niki laha syahwatun qawiyah syahwatit tatadha'af ala syahwatir rajul bitis'ah wa tis'in. Jadi kalau dibabuti nanti iso ngurangi tenaga syahwat. Anak wong lanang setunggal tok mungkin dibabuti entek ilang. Mulane saniki nak wong lanang bila halqi mboten pakai nataf
tapi nak tiang istri bin natfi. Kala wa natful ibti lan isi mau babuti bulu cangklaan au halquhu atau nyukur iku al ibet. Niki rambut gelek nggih ngoten. Menawi pun radianu dipun sunataken icali dipun babuti bagi tiang sing boten rasa kesakitan. Makanya pun biasa. Nak ketoke kesakitan nggih pakai halqi dipun cukur penting resik. Niki tempat-tempat rambut-rambut kok ngeten niki nak timbaraken iku kotor lan mungkin betul bau. Lah mungkin nak pun bau lan dawa niku setan remen ten mriku. Mulane dikengken ngicali sedaya. Tempat-tempat sing ngarai kotor, sing ngarai bau dipun ngicali kabeh. Memang Islam kados kula aturaken saestu nganjuraken teng bersih. Ayo sakniki jenengan badhe Jumat dipun surataken mandi kriyen. Jenengan badhe kumpul kalih tiyang kathah disunataken mandi kriyen. Badhe wukuf, badhe niki wonten hukum sunat kabeh. Margane napa badhe kumpul karo wong jaga tingine cecere, jaga tingine tanggine aja sampai merasa kesakitan kalih panjenengan. Ya bener niku awak-awake sampeyan dhewe, tapi si ceceran niki kan boten apik. Mari kita dianjuraken tiap kali kumpul kali wong kekasih napa bersih. Wa natful ibti aw halquhu wa kasusyaribi lan motong brengos. Nah duwe brengos niki dipun sunataken dikesu. Kesu niku dipotongi gedhi-gedhi. Sekirane brengos niki boten nutupi teng abang-abange lambe. Regane nampak nutupi teng abang-abange lambe niki jenenge syiari al-fusaq. Tiang-tiang fasik niku gadah syiar mulai biyen yaiku brengose dibar jekeret ngantos nutupi teng humratus syafaten, nutupi teng abang-abange lambe. Lah mulane kita boten barang niru. Jadi memang tenggene syariat Islamiyah itu ngoten. Kita ojo niru kali tiang kafir, kita boten pareng niru teng Yahudi Nasara, boten pareng niru tenggene syiar-syiare tiang ingkang fasik. Jadi wong fasik nglakoni apa punya khususiyah nopo sing biasa dilakoni bukan maksud kula ngoten. Niki kita ojo niru. Jadi tiga kan bener-bener kita niki ngetokno benci kali tiang kafir, benci kali tiang-tiang fasik, benci kali tiang-tiang sing boten sae. Iku memang dikeken. Antos kita mujamalah mudahanah ngetokno ajar dumateng tiang sing penggawe maksiat kan boten bener. Niku medeni kabeh. Jadi mun kita putus sampai pernah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku boten gunemi sebagian sahabat keranten kiambake nglanggar yaiku ora melu perang tabu boten melu perang kalih kanjeng Nabi. Akhiripun pun boten didhawuhi kalih kanjeng Nabi. Sing boten dawuhi boten kanjeng Nabi tok, sahabat-sahabat gak gunemi kabeh. Jadi total iki dineng ngantos boten lepas sekitar 50 dina atau pinten iki. Baru diterima taubate kanjeng Nabi dawuhi meneh. Niku gambaran ya apa gedinge kanjeng Nabi kalih tiyang sing ahli maksiat. Padahal niku melanggar sepisan niku boten derek perang, yaiku perang Tabuk. Apa meneh saniki nak pelanggaran terus-terusan. Mulane sangat boten layak lan sangat boten pantas bagi tiyang ingkang gadah ilmu piyambake ngancani atau selalu kumpul kalih tiyang-tiyang ingkang fasik. Mergane tiang fasik ketika dipun kancani lan kefasikane pancet lan sing ngancani niki boten usaha ngicalaken itu iso-iso tiang fasik damel ala iku si fulan deloken akrab karo aku berarti pegaweanku iki bener bukti aku ora pernah dipun larang lho hakala. Mulane aja sampai ngetokno tenggene wajah ingkang semringah kalih tiang sing ahli fuski wal fujur. Ampun ngetokno ridho dumateng ahli fiski wal fujur. Kala jadi kita niki dikengken mukhalafah saestu. Lah samangke kadang-kadang sebagian golongan sing boten sae fasaqah niki gadah model B, dominal aksaf niki termasuk nggih sing nyusahno
lan sayangi kadang kita niki anake mboten semerap terus niru-niru pegawaiane tiang-tiang ingkang fasaqah termasuk ya napa nggih mboten saged ngomong kula nganggo kaos pakaiane kaya pakaiane wong sing fasik model potongane kadang ditirono kaya dene wong sing fasik sedaya tingkahe kadang ditiru kabeh auzubillah qala wa qassu syaribi wa taqlimu dzufri lan ngatoki kuku ngatoki kuku niki nggih sunat kapan ketingali pun radi dawa diketoki mergane kuwatos mungkin tembriku wonten reget dengan dabe kuku sing iso diilangi kali diketoki sing dadekno banyu mboten saged nyampe teng ngisore mungkin kan akhirnya berarti wudune mboten sah adus janabai mboten sah lain kali jenengan gadah kuku terus jenengan ketoki jenengan openi insyaallah kotoran-kotoran mboten badhe ngumpul teng mriku tapi nalikane mboten ngumpul teng mriku nak pun ngumpul teng mriku di samping niku dadosaken manek perkara sing egate usul ma niki juga biasanya terus disenengi karo setan dawuh kanjeng Nabi tinggi kados tinggi ihya niku qallib adzaruka ya Abu Hurairah fa inna syaitana yaqudu ala madhalamina setan niki tengok-tengok tinggi niku sing dawa-dawa kadang-kadang dikethaki kabeh kecuali satu kadang jelandir dawa niku dadi ngengehno tempate setan niki setunggal fa inna syaitana yaqudu ala madhalamin minha jadi pengin budi di tempat setan apa dikancani malaikat niki tiang kali niki mboten saged kumpul ya setan kalih malaikat nah wis ana setane jelas malaikate ningkreh nah wonten malaikate setane ingkang ningkreh mulane kita kudu ngertos pundi napa mawon perkara sing disenengi karo malaikat apa wae perkara sing disenengi karo setan. Kalau sukane contoh sebagian walaupun mboten wonten hubungan iki tapi wonten kemunasabahan gedhik perkawis ingkang dipun remeni setan niku yaitu kotor-kotor niku tempat kotor-kotor nggih terus tempat-tempat maksiat niku sing paling disenengi setan. Jadi setan niki senengane teng tempat-tempat maksiat upamane nggih teng tempat-tempat karaokean kaya ngoten niku gara setan tok niku. Terus tengene tempat-tempat pemandian sing campur lanang wedok niku setane nggih gede-gede. Wadah, pokoknya teng tempat-tempat maksiat itu pasti disenengi setan. Tapi nak jenengan kepengin semerap pundi nggih tempate malaikat nika tempate malaikat didhawuhaken tengene majelis zikri Allah Subhanahu wa taala gadah malaikat sing pegawean niki goleki tiang-tiang sing kumpul karena zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Namun ketemu malaikat melu pinarak teng mriku, tengok-tengok teng mriku. Lah termasuk majelis zikir inggih punika majelis ilmu, majelis ilmu kaifa tabi wa kaifa tashtari wa kaifa tanki wa kaifa tunkih. Niku sedaya dipun ramani malaikat. Mulane nek wonten isyarah menurut sebagian ulama niki wa innal malaikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridhan bima yasma. Artinya sebagian ulama ndawuhaken malaikat nak semerap wong sing golek ilmu melu nyelehna suwiwine berarti leren te mriku wonten sing artine ngoten. Melu pinarak te mriku, melu lungguh karo wong sing golek ilmu. Niki senengane para malaikat. Terus malaikat remene tengene tempat-tempat ingkang wangi, ingkang sae, ingkang mriku diwaca sira kanjeng Nabi, diwaca sira as-shalihin. Niku sedaya malaikat remen. Kala napa wa taklimu dzufri lan ngetoki kuku. Nggih niki termasuk kesunatan nadhafah zahirah ngetoki kuku. Faedahe kathah sanget niki. Kala wonten masalah sing sering dipertanyakan. Ya apa wong wedok napas haid apa kena ngetoki kuku napa boten? Apa nalikane ngetoki kuku kok terus kukune niki kudu dikumpulno lan kudu melu disiram nalikane ki abake mandi sane haid.
niku sing sering dipun tangkutaken. Niku tenggene kitab Hasyiah Al-Sittin Mas'alah niku dipun terangaken ngethoki kuku bagi tiyang sing haid niki boten apa-apa. Lan mungkin berarti nalikane kiampe mandi saka haid, kuku sing dipotong itu gak wajib melu dimandiin, boten wajib. Niku keterangan teng Hasyiah Al-Sittin Mas'alah. Begitu juga rambut. Upamane wong haid rambutnya jobrol, otai pas potong waktu haid, niki mungkin rambutnya juga gak wajib dipun apa dipun dusi, nggih hukumipun boten apa-apa, tapi wonten keterangan makruh, artosipun boten apa-apa niku boten haram. Nggih leres Al Imam Al Ghazali rahimahullahu taala nakana setunggalipun keterangan teng Fathul Mu'in juga dipun sebut. Jadi ini kalau tau kayak ngoten niku kados kuku te rambut sing diketok ketika haid atau ketika janabat itu yurad junuban, dibalekno keadaan dalam janabat nggih. Lah niku cara keterangan sebagian ulama, tapi secara hukum fikih kados teng Hasyiah Sittin niku cuma makruh boten ngantos haram. Ini masalah juga kaitan sangat sering terjadi ketika tiang istri haji. Pas haji pas wayahe balang Jamratil Aqobah kiapa haid. Setelah balang Jamratil Aqobah dugi gilirane halak nisbati wong wedok tak usir motong rambut. Padahal kiapa haid. Ya apa terus ora oleh. Apa berarti harus nunggu beberapa hari kan masyarakat boten saged tahalul awal. Mulane sering ditanggletaken iku ya napa. Jawabane boten napa-napa. Artosipun boten haram. Qala wa taglimu dzufri lan ngethoki kuku wa yustahabu lan meneh ingkang kaitan kalih kuku nggih kula mumpung eling. Biasane tiyang samangke niku kukune dikai abang-abang niku. Cet. Nah niku nak bener-bener cet dan manek nyegah teng usulna berarti cet niku wajib dipun icalaken. Mereka ini nak boten dicalaken kok berarti wudunya boten sah, mandi janabate boten sah. Kecuali nak abang-abangnya sekedar pacar utawi asar dari hinna yang asli saking godhong-godhongan niku terus dia apa carane terus tinggal asare tok. Nah niku boten apa-apa. Lan hukume pacaran ngangge pacar maksud kula tumrape tiyang pacaran niku jelas haram nggih. Ngangge pacar niku ngangge pacar tumrape tiyang jaler ada hukumnya haram boten haram. Tasyabuh bin nisa niki dadi boten haram. Karena kadang wonten lari nem niku ngantos kukune dipun pacari terus kupingi dikai anting-anting jadi sedikit lanang kepingin wedok sing wedok kok kepingin lanang nggih niku repot. Sing wedok wis jelas dikai perkara model khilqah wedok tapi kadang pakaian kepingin pakaiane tiyang jalur ngangge sarung atlas ngangge kabeh lho ngoten niku lah kaya wong lanang sedaya sitoke kepengin lanang sitoke kepengin wedok padha boten parmi. Wa taglimu dzufri wa yustahabbu lan den sunataken apa ayyabtadi'a niki langsung Syekh ngendika yustahabbu nggih. Kaifiyah carane ngethoki niki wonten kaifiyah sing sunat. Jadi cara mboten netepi cara sing badhe dugi niki tetep iso ngasilno kesunatan. Tapi nak jenengan lakoni kaifiyah sing badhe dugi niki kesunatane berarti jenengan double. Kahanane ngethoki kuku pun niku kesunatan, terus model cara niki nggih kesunatan. Wa yustahabbu lan den sunataken apa ayyabtadi'a yen to miwiti sapa isi wong ketika ngethoki kuku niku min sabbabatil yumna saking driji penuduhe tangan tengah ila khinsiriha tumeka maring jendhikane al yumna wa min khinsiril yusra lan saking jendhikane driji atau tangan kiwa ila ibhamiha tumeka maring jempolane al yusra wa yakhtima lan mungkasi sapa wong bi ibhamil yumna kelawan jempolane tangan sing tenan. Dadi ngeten, mating tangan niki sunate dari sababah niku driji penutur niki jenis sababah.
jenenge sababah atau musabbihah. Musabbihah sababah. Diarani sababah mereka ini biasanya tiang Arab niku nak pun ngamuk pun misui wong. Niki ini pun melu didamel isyara ngeten-ngeten lho. Malah diarani napa sababah tukang misui niki jenenge. Wonten asma malih naminipun musabbihah. Mereka ini jenengan ketika sholat utawi napa niki sing didamel syahadat niki damel tasbih napa niki subhanallah niki. Jadi jenenge walian nih. Sing sitok sababah welek, sing sitok musabbihah niki sae. Jadi perkara siji tapi jenenge niki setunggalipun sae, setunggalipun awan. Sunate niki nak ngethoki kuku saking niki sababatul yumna. Niki diurut satu, terus niki tengah, terus cici manis, ngantos jendikan tengen niki mohon sedaya. Badhe niku niki kin serius lah. Kin jendikan kiwa ngantos terus ngantos jebolan urut 1 2 3 4 gangsal. Terus sing terakhir wayah timan niki bi ibhamil yumna. Nah, sing niki dikarekake. Jadi ngeten model sret niki langsung mriki sret niki balik niki tunggu niki napa wonten hadis boten tapi dawuh para ulama niki sunat kaifiah sing kaya ngoten la nak sikil boten niki sikil wa ammar rijlani lan anapun utawi sikil loro faya beda'u mongko iku miwiti wong bikin siriyumna kelawan jendiane niki sikil ingkang napa iku jenenge tengen wayahti mulan mungkasi wong bihin siril yusra kelawan jendiane sikil ingkang kiwa. Jadi langsung bon katakhlili kaya dene takhlil nyela-nyelani fil wudu'i ing dalam wudu. Jadi kalau sikil kalih niki pertama sing diketok niki jendiane sikil ingkang tengah. Jadi mriki terus ngantos urut ngantos dugi pol jendiane sikil ingkang kiwa. Sami ketika tahlil, jenengan nalikane tahlil waktu wudu nika tahlilur rijlain niku nggih ngoten. Jadi saking jendian saking tengah terus urut ngantos dugi jendian kiwa. Satu-satu dileboni drijine tangan. Nah, iki mantap. Kesunatan koyo ngeten iki. Nyuwun sewu kadang kita kurang perhatian. Jadi kadang wis ngerti tapi praktek mboten anu kesusuran. Kadang-kadang mau beres mboten mau. Padahal sedaya niku wonten carane. Jadi cara jenengan niku kersa ngamalaken kesunatan ngeten niku sak obahe jenengan sak menenge jenengan niki alas sunnah. Niki jenenge mungkin wala yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Nak pingin disenangi kali Allah nggih ngeten iki kesunatan kita lampahi sing ketoke remeh-remeh cilik-cilik niki dilawahi kabeh. Tiang tahlil asabi rijlain ketika wudu niku kan pun jarang. Biasanya pun baru wudu tek masfur roksi kok wonten nika kados teng masjid ijiane langsung nyemplung teng mriku mawon. Napa wonten sing leren ngeten mriki. Sito ngeten iki. Menawa ilmu badhe ndodok tahlil mboten saged jomplang mangke. Nah, mulane cara kesunatan tiang wudu niku sunnate kalih pinara. Nanti ngene bidayah kan ngoten. Dikengken pinara ala murtafi'in teng tempat sing dhuwur li alla yusibahu rasyash. Ben boten kena kecipratan-kecipratan. Lah mangina pinara eco badhe tahlil bireng eco, badhe dalku sikil eco. Lah saiki nak mboten wonten ngen pinarake, tiange kok lemu badhe dalku teng sikile niku pun angel. Jengkinge ngeten pun angel. Apa meneh sampai tahlilur rijlain nambah sulit. Karena nak mriki niku kekurangane teng masjid teng musala, tempat-tempat wudu mboten wonten tempat duduke. Itu kesunatan. Jadi jenengan nak Mekah teng Madinah jedinge niku sedaya wonten apa? Tempat duduke. Niku sunate memang begitu. Lah nek sing gedhe dhewe teng omah-omah nambah blas karo para jenenge langsung mawon nek jedingan nggih teng mriku atuh nggih teng mriku baul nggih teng mriku tahawud sedaya kumul mriku. Jadi badhe nglakoni zikiran yang sunnah sebelum wudu nika mboten saged.
Makanya dari Said Al-Haddad, zikiran-zikiran wudu itu disunatno ketika tempat wudu ini boten tempat sing biasa didamel baul, boten didamel taghawud. Lah saiki campur dari siji. Jadi akhirnya kesunatan zikir sebelum wudu kamoten zikire bismillah wonten iki niku berarti ilang sedaya niku. Kathah kesunatan sing kita tinggal. Niku lagi bahas ke kesunatan wudu. Belum mungkin kesunatanipun apa salat, subhanallah. Tapi ulama-ulama biyen, sebagian ulama kados cerita fikih Syadul Ibad, niku ninggal kesunatan pas wudu, niku langsung wonten peringatan. Loh, sampai ini apa kok ngaku jadi cinta, apa umat Kanjeng Nabi dari senengannya Nabi, tapi kok sunah Kanjeng Nabi sampai tinggal. Langsung dengar-dengar wudu niku. Syekh niki sing dipun tambah kaya ngoten niku. Kados tiyang leng-lengan niku. Nah barang ditakok wonten apa Syekh jenengan kok kados nglamun to? Jawabane saya isin aku sok ning akhirat nak ketemu Kanjeng Nabi. Bi ayyi wajhin aku ketemu. Wajah nganggo wajah dia aku iki isinku kaya apa aku nak ketemu karo Kanjeng Nabi. Kok sampai ninggal sunahe Kanjeng Nabi. Ana meneh sing gara-gara ninggal kesunatan terus kiambai setelah ditambah untuk peringatan. Kiambai nakzir den awake dhewe tiap hari kudu nglakoni salat 500 rakaat mergane ninggal satu kesunatan. Niki nek cara dipraktekno kita ketakzir piro niki. Mergane kathah kesunatane wudu sing boten, kathah kesunatane salat ingkang boten kita lampahi. Nang ewat saestu nglakoni kesunatan kabeh iki. Karena nopo sebabnya kadang-kadang kita ini pun ada keyakinan begini, gak dilakoni ora dosa wae kok. Niku sing kaprah kan ngoten, lho kok ora nglakoni ora dosa wae. Kok nglakoni makruh ora haram wae lho ngoten. Niku gara-gara niku akhiripun nggih mboten wonten himmah untuk mengerjakan tengene sunnah. Ane sing paling api-api wong niku sing jaga tengene kesunatan. Betul. Itu betul wajib, tapi ulama saestu sangat nganjuraken kados kesunatan sholat duha, sholat tahajud, langsung praktek, langsung dipun amalaken. Lan nek boten diamalkan itu terus faedah ngaji niku gak kena apa ora ngoten kan? Boten wonten faedah. Paling tidak kados ing subat fa'mal walau bil usyri kazakati takhruj bi nuril ilmi min zulmati. Amalno wis ilmumu walaupun cuma 10. 10 iki artinya sing hubungan kali fadhail oke. Nek sing wajib aja dinyang 10 iki. Salah paham kok anu lendak wae subuhe wae wis gak liyane papat yo lumayan 10 lebih. Niki keliru. Artinya sing usri niki sing boten wajib. Kok muharramat kabeh kudu ditinggal. Boten kok usur boten saged. Niki sing hubungan kali kesunatan kali fadhailul amal. Niki 10 mun sae niki. Kaya wis zakat ngoten jenengan. Nah ora blas wah repot. Sebagian ulama dawuhipun Imam Nawawi di kitab Al-Azkar. Niku sing modele wonten sing ngeten. Kapan krungu keterangan ingkang hubungan kali kesunatan lan fadhail langsung dilakoni walaupun saumur sepindah. Kersane termasuk golongane wong sing ahli nglakoni niku ilmu. Wane jenengan pireng fadilah salat tasbih. Lakoni walaupun boten saged terus, walaupun saumur sepindah. Syukur-syukur tiap hari. Boten saged pendak dina pisan, boten saged saulan pisan, boten saged setahun pisan, boten saged saumur sepisan. Boten saged keblajut. Niki salat napa tasbih. Jenengan pireng keterangan salat tahajud waduh lakoni langsung. Boten usah diundur-undur walaupun cuma marrah-marratan tenimbang masuk kalau tenimbang boten blas. Niki cara sebagian ulama tiap krungu mesti dilakoni biar tercatat sebagai min ahli amali bil ilmi. Qala wa ammar rijlani wa yukrahu lan dimakruhakan ta'khiru fi'li hadhil asya'i opo ngakhiraken nglakoni ikilah pira-pira perkara an kulli arba'ina saking saben-saben 40 apane yauman apane dina. Nambah 40 dina kok dibarno
rambut tengah dibarno, ibetune kelek dibarno, nampak ngelebi 40 hari niki hukumipun makruh, nggih nglakoni nipun makruh. Qala wa min dzalik lan iku setengah saking aksamin nadzafah izalatul awsakhi utawi ngilangaken pira-pira reget allati tajtami'u kang kumpul apa lati awsakh fi ma'atifil badani ing dalam pira-pira lempitane awak wa aghwarihi lan pira-pira jerone al badan bil ma'ilan banyu. Kadang-kadang sebagian awak niku wonten sing pecah, wonten sing niki lan niku jenenge ghawr, nggih. Dan iku kudu dikai banyu terus nalikane atus senabat utawi pas tinggal atau wudu. Lan reget-regete mriku niki kedah dipun ilangi. Reget-reget sing ngumpul teng ma'atifil badan niki dipun ijali. Yang memang dibahas kali para ulama ketika tiang niku gadah reget teng awak, mun dadi bangkak, mun wangel ilangane, nampe banyu mawon mungkin boten saged nempel teng kulit sing ngandhapi reget niku. Niki maafu napa boten? Jawabe nak pancen niku regete awak sing mujtamid minal arab sing kumpul sange napa niki keringet niku hukumipun maafu. Tapi niku tetep sedaya prayogine dipun resiki terus nggih. Sing teng cangklaan, teng udel, teng gene selakangan lan saterusé kersane bener-bener toya niki mungkin masuk kabeh lan ben boten bau. Wa malan perkara ya jitami kang kumpul apa ma minar romasi saking blobok alal ainaini ing atase mripat loro. Jadi sing kumpul-kumpul teng kene mripat niki pojokan mripat sanding irung sing teng kene sebelah meneh sing jenenge lahat sing sanding irung naminipun almuk niki mungkin reget-regete dipun bersih. Niku nak paten banget katahe kados tiyang ingkang sakit kok terus kering niku saged dadosaken air niki boten masuk. Lah niku mungkin dadekno boten sae wudu. Jadi kedah hati-hati saestu. Kala napa iku jeneng cara didelok wong niku nggih boten pantes. Awor wong karo belek ngoten kan boten pantes nggih. Wis ada bareng kan koncone niki sing boten jarak semerap niki kan gila. Jadi kita niki kudu njogo perasaane wong. Ya apa carane wong delok kita niki seneng, ya apa carane ben boten ya terasa kesakitan ngoten. Qala wa minal qadari lan sing kotoran fil manharen ing dalem bolongane irung loro. Kotoran-kotoran sing tingine irung kali jenenge upil niku nggih diresiki nggih. Tapi nak ngresiki nyuwun sewu aja teng ngajine tiyang. Niku prayogane ngoten teng kita. Kados pamane iki dilebokno teng ngajine tiyang kan ngeten. Pas kontone dahar kan nggih mboten sae ngoten niku. Jadi kita niki kudu saestu njogo ngoten-ngoten niku. Kala ampun ngantos nampe dilokno wong kang panjenengan kok ngresiki irunge teng wewekku dhewe wae. Lah ngeten iki paling boten sae. Wa minat ta'ami lan saking daharan bainal asnani ing dalem antarane pira-pira untu bil khilali kelawan slilit. Nah niki juga ngaten sunat meneh ngicali daharan-daharan sing tenggene keri tenggene untu ngangge slilit niku. Nah niku hukume sunat. Setelah ngangge slilit mangke terus siwakan. Lan teruse wa alaika lan iku ing atase sira. Tanzifu famika utawi bersihaken jangkung siro bisiwaki kelawan siwakan. Niki hukumipun sunat. Nggih fi kulli ahwal niki sunat kecuali bagi tiang ingkang poso ba'da zawali syams. Cara ulama Syafi'iyah hukumipun makruh. Tapi cara ulama lintu kados Imam Ahmad lan lintu-lintune tetep hukumipun sunat. Lah niki siwakan sunat tapi temriku wonten pinten-pinten tempat sing nemen uli disunataken siwakan. Masalan kados nalikane panjenengan tangi saking wungu. Jadi Pak dan naum niku matlu biaya siwak niki dianjurane sangat saestu mutaakkid istilahipun. Nalikane untu niki pun kuning nika. Terus nalikane malih taghayyuril fam niki baune cangkem pun boten enak niku prayogi sanget dipun siwaki.
Siwakan niki ketoke sederhana tapi fadilahnya sangat kathah. Tapi mriki juga diterangno kali boten kali Syekh kados boten niku kathah termasuk wonten fadilah ingkang hubungan kalih ganjaran. Salatun bisiwakin afdalu min salatin bila siwakin kaca pinten niku sab'in. Nah, kaca 70 salatan tapi bila siwakin. Jadi afdalu min sab'ina salatan bila siwakin begitu ya. Jadi salat sing jenengan lakoni kanthi siwakan. Artinya saat derenge salat siwakan riyin. Semisal dok, itu lebih afdol daripada 70 sholatan tanpa siwakan. Oh, ini kan iman buatan jenengan. 71 dibanding 70, oke. Masya Allah. Niku naminipun fadilah ingkang kaitan kalih ganjaran. Kahanane siwakan mun netepno ganjaran. Latihan niku prayoga tiap badhe salat siwakan. Hatta masalah sholatnya kathah rakaate kados tarawih niki tiap bar salam 2 rakaat dipun sunataken siwakan. Begitu juga nalikane badhe wudu nggih disunataken siwakan. Kathah yakni tempat-tempat khusus ingkang dipun anjuraken siwakan. Kados ngeten iki badhe ngaji nggih siwakan. Lah faedahe napa? Faedahe dipun sebut kali para ulama lebih 50 faedah. Lebih 50 ingkang antawisipun inggih punika litashili khurujir roh kangge gampilaken medhane nyawa. Wekdal Kanjeng Nabi badhe situ Kanjeng Nabi kali Sayyidah Aisyah terus mriku wonten Abdurrahman ibn Abi Bakar. Abdurrahman ibn Abi Bakar niki beto siwak. Kanjeng Nabi dipun pirsani kali Sayyidah Aisyah kok ketinggalan kelihatannya ini kepingin siwakan. Akhirnya siwaki Sayyidina Abdurrahman bin Abu Bakar dipun minta kali Sayyidah Aisyah dipun kemah-kemah, akhirnya pun dipun kemah-kemah terus dipun aturaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipun aturaken kanjeng Nabi terus didamel siwakan sekabundut meditamu. Ini dawuh para ulama tiyang niku nak nembe badhe kabundut tegesipun badhe kabundut neko prayoganipun siwakan kersane roh niki kabeh. Nomor kaping kalih faedah siwakan iki kangge nambahi kecerdasan. Jadi nek wonten tiyang kok boten patos cerdas dan iki sing rata-rata nggih. Iki boten cerdas kan rata-rata kula jenengan sami boten cerdas rata-rata. Lah niki napa prayogane ngadah-ngadahno siwakan ben mundhak timbang terus gak mundhak blas. Ben mundhak ben ilingan ben iki niku kita ikhtiari kalih siwak. Nomor 3 niki termasuk meneh faedah siwakan. Niki nggarai napa niku jenenge ibto isyek. Ndarai uwan niki ben boten medal cepet niki. Jadi saniki mun kadang metu serambat. Jadi niku kengken kadang-kadang siwakan kersane ben boten medal wani ben lambat. Termasuk meneh kersane ben boten bungkuk. Niki dadi ngadah-ngadah siwakan ben boten bungkuk. Nomor gangsal ini penting sekali. As-siwaku madharatun lil fam wa mardatun lirab. Niki langsung ke hadis ukama. Siwakan niku garai bersih mulut, garai untuk ridhone Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, jenenge ridhone Allah niki kan angel golekane. Lha tiba teng hadis dipun terangaken as-siwak madharatun lil fam wa mardatun lirab. Mulane ampun ditinggal sing jenenge siwakan niki garai ridhone Allah Subhanahu wa taala. Termasuk meneh napa siwakan niki garai gampile rezeki. Jadi wong niku nak penggawean siwakan, rezekine barengi gampil lan disenengi malaikat mergane cangkeme pun boten bau. Malaikat niku paling boten remen nak wonten gondo boten enak, cangkem bau gak enak. Sampai Kanjeng Nabi nglarang wong nak bar mangan brambang atau bawang nika layak rab masjidana, jangan sampai mendekati masjidku, aja sampai mlebu di Masjid Nabawi. Mergane napa kuwatos malaikat niki nyingkreh mambu bau sing boten enak.
Iya carane nak bermangan berambang utai bawang sikatan sekresi yakni siwakan. Tesih kadah fadilah-fadilahipun siwak wong 50 lebih mungkin sakit dengan tingali tingginya kitab-kitab yang khusus bahas masalah siwak, termasuk Syekh Abdul Ghani Al-Maidani jadi gadah risalah kecil rangno masalah siwak, mulai carane siwakan sing bener iki apa nganggo tangan tengen, apa nganggo tangan kiri, apa dipun jelasaken kabeh. Cara ulama kita sunate ngangge tangan ikat tengen. Cara Ibnu Taimiyah siwakan ngangge tangan kiwa ngeten nggih, nek siwakan ora enak kabeh nggih. Makanya alasan Ibnu Taimiyah itu kan ngilangi kotoran. Jadi kalau ngilangi kotoran mulane ngangge tangan apa? Tangan kiwa. Qala wa kaunuhu min arakin utawi anane siwak iku saking kayu arok iku aula luwih utama. Sing paling apik nak siwakan ngangge kayu arok. Nek kalau sing dipun sati-sati niku dawa-dawa niku kayu arok nggih. Lah umpami mboten ngangge kayu arok, penting perkara sing digawe niki kasar, khosyine mun cekap. Mboten apa-apa niku. Mun angsal ngaselaken kesunatane napa asiwa pokoke ngangge perkara sing kasar niku kullu khosyine nggih niki pun cekap. Apa mawon gombal kok nek sekirane kasar nggih kenging mboten napa-napa sikat niku kenging ngantos drijine wong liya kenging asal purun tiyang driji sing kasar. Ada mungkin ya ini bukan bojone kiamat jangan nggak ada bojone tangannya puasa. Apa siwakan kau anaknya masih dibu, itu terus. Niki angsal kesunatan. Tapi nak drijine dhewe sing tesih kandil mboten ngasilaken kesunatan. Tapi nak pun pisah khilaf bayan fuqaha. Wonten sing dawuh ngasilaken, wonten sing dawuhaken boten. Wa kaunuhu min arakin aula wa yata'akkadu. Lan dadi kukuh apa siwak inda iradati duhuli ing dalem nalikane ngarepaken mlebu fil ibadati ing dalem pira-pira ibadah apa meneh nalikane badhe ibadah nggih badhe salat badhe wudu badhe ngaji badhe maca Quran niku pun dianjurna saestu siwakan. Kanjeng Nabi niku disebut nate hadis kapan mudalu niki yasusufahu bisiwak niki kanjeng Nabi langsung sampai suwanten ini napa dipun pirengaken. Nah, dari nanti siwakan niku napa nalikane wungu dalu niku. Qala wa tanzifu thiyabika lan bersihno pira-pira klambi sira bil ma'i kelawan banyu. Niki jubi termasuk yang meneh nadzafah zahirah iki punika bersihno klambi kangge toya diumbah niki. Kapan ketoke kotor dipun umbah kullama tadan nasad ing dalam semangsane dadi regeten apa siap tapi min ghairi ifratin sing tanpa nglewati wates wa tasyabbuhin lan nyerupani bil mutrafin kelawan pira-pira wong sing enak-enakan wong sing hidupe mewah mboten. Jadi maksudipun baju jenengan sucene sing resik bersihno sing resik kapan kotor diumbah tapi ojo sampai ngelewati wates. Dan kabeh niku nak ngelewati wates nggih mboten sae. Jadi kita ngambil dalam ingkang tengah mawon. Ojo sampai nampak tasyabbuh bil mutrafin, tasyabbuh bil mutanaimin, sing hidupe mewah, sing hidupe mikire masalah urusan dunia tok. Wallahu wallahu taala alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك التقوى والعفاف والغنى نسألك الصحة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم علمنا ما ينفعنا اللهم زدنا علما اللهم بارك لنا في أوقاتنا وفي أقوالنا وفي أحوالنا وفي جميع ما أعطيتنا يا الله يا كريم. اللهم ارزقنا يا الله اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا مقبولا وحياة طيبة وعيشة مرضية وعيشة هنية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.